Sira papa siya ya miduru dunya ya daya ya siha mama siya ya siha tata siha midosa sadamiya ingkang nguasani teluk sira ingkang ngrentana marya sakti ingkang nyilakan-ilang kliwanira ingkang gawe luwih markana kang gawe mlarat udayana kang mrangkilang kekuatanira ingkang nangsaya asya sira ingkang marai dosa sumingkira sira. Ayo niki tulisan kaling gegerku ya kuwi caraka balik kuwi ngene piye mara gage wacanen ya madhepong ngono caraka balik kuwi ning otho Bagamanyaya Jodhapala sata Drakaracanaha lha werdine piye ora bisa diwerdakake mergo tulisane wae kuwalik la yen ana diwerdakake carane piye kudu diwalik menekan supaya bisa muni ana Caraka Dataswara padha Jaya nyerang monggo Bathara. Kowe wardine piye iki dalan? Ana caraka ana tulis ana titah manungsa kabeh iki tinitake marang Gusti kang gawe jagat iki tegese ana caraka. Ana caraka ae Dataswara datan swara yen wis padha dititahake marang sing paling gesang ana ngalam. Ya Jogото kudu ora kena swara kudu sing tenan-tenan sing bener-bener nindakake sing saroten jujur suci. Kayen padha jayanya padha senarani jayanya pengpengan. Umur kadunungan sedulur patang perkara abang ing kuning putih. Manungsa urip kudu bisa mendhaleni ana patang perkara kuwi mah. Ya. Ya yen monggo Bathara Moga kuwi raga sok montan saka raga Bathara gari badang yen manungsa mati ninggalo jeneng kang arum gajah mati ninggalo gading macan mati ninggalo oh ayo bener ngono kang ati aturmu ya biasa